Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Hadratal mukarramin, para kiai, para alim, para masyayikh, sesepuh, bini sepuh yang sami rawuh sedaya. Ngapunten boten saged matur asmanipun setunggal-setunggal awit nggih boten hafal. Ingkang kula takzimi, ingkang kula suwuni doa restu para pejabat lan tokoh-tokoh masyarakat ingkang rawuh. Sinten nggih Pak Camat rawuh, Pak? Boten, Pak Kepala Desa. Oh, Pak Lurah nih. Pak RT, Pak RW, rawuh sedaya nggih. Sedaya kemawon para pejabat tokoh masyarakat yang kula hormati. Langkung-langkung datang segenap panitia penyelenggara haul Mbah Sugati, terus nggih wonten Kali Pucang Wetan. Mriki derek Jepara napa Demak? Jepara nggih. Kali Pucang. Ingkang kula hormati Bapak-bapak, ibu-ibu, tamu undangan, jamaah pengajian sedaya ingkang kula hormati, grup sholawat napa namanya Gus? An-Nur dari Siti Gede. Dari Jogja, Jogja saja. Yes, An-Nur. Juga pendukung acara sound system apa namanya sana Mas? WD. Suaranya jelas nggih Pak Bu sana nggih. Saya kan si wingking apa jelas nggih Bu nggih. Tak dungane laris rasane Mas. Sambil ngaji niki berkah. Tapi nyuwun tulung Mas, tukang sone. Monitore panggung niki ditambah kalau ketemu di operatore. Monitor panggung iki salon ngarep kula niki. Waduh tambah laris, Mas, tambah laris, tambah laris. Tambah laris, matur suwun. Juga video syuting niki di live streaming mboten Mas? Namun direkod mawon. Oke. Matur suwun. Sinten meneh nggih? Oh nggih, dateng para banser, wau enten banser to? Banser itu pundi banser wau? Piket jaga mriki Mas, aku dijogo. Gak bahaya ta? Kados teng mriko banser piket teng ajeng mriki jaga ngono. Derek biasa. Oh, teng dibiasano. Oh, malah ngladeni kula. Nggih, banjere luar biasa. Nek ngapunten Pak niki sehanu katutan watuk. Mergo nembe mantuk nderekaken jamaah haji nggih kloter 66. Dadi saya katutan watuk sithik-sithik cekal-cekil. Beneran apa Pak bengi ngapunten nggih? Nggih. Banjare malah ladek. Atur. Ya, yes. Makasih. Lo nek ngomong mboten ngombe, Mas. Nggih, ngombene pas gak ngomong ya. Atur. Nggih. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ngawali atur muji syukur alhamdulillah dalu niki kula saged sowan saking Pondok Pesantren Wali Songo Sragen. Bapak Ibu mun pirsa Sragen. Mun nate ndak Sragen? Melatak. Nah, lewat. Monggo pinarak kersane tambah akrab kekeluargaane ngoten nggih. Bener apa wong padha-padha wong Islame kan sedulur ngoten. Pondok Pesantren Wali Songo Sragen namung setunggal kan kula dadi gampil ya matur. Tur nggih mboten tebih mau
berangkat menjelang maghrib, terus maghrib teng Purwodadi sekitar ya meh 4 jam lah, 3 sampai 4 jam perjalanan. Betul tebih Pak. Niku numpak kendaraan yang laku yang tahun nyoba Bu. Maka binarak. Alhamdulillah kula saged sowan nuhuni undanganipun panitia sareng-sareng kali dengan sedaya dan niki nderek hormat acara haul rutin tahunan niki nggih. Khalipun almarhumah Simbah Sugati niki wau kula critani panitia turune sesepuh mriki cikal bakal Kali Pucang mriki lho nggih. Berarti niki teng makam niki nggih. Makam niku Mbah. Oh ya Allah, masyaallah. Nggih, sedayanipun mangke wilujeng juga disyukuri riyin. Alhamdulillah. Kula ngaturaken matur suwun sanget dhateng panitia atas undanganipun, wekdalipun, kapitadosanipun didhawuhi matur kangge njangkepi acara dalu niki. Mugi-mugi mangke saged kula manfaataken kanthi sak sae-saenipun Allahumma amin. Kula nembe sepindah niki Bu ngaos teng mriki saering kula. Dari kertas tradisi ini aku gak umum piye. Umumnya rampungnya jam pinten nek ngaji teng mriki. Jam kalih itu ora umum apa. Jawab yo delok soal yo. Jam kalih yo ketoprakan ngono. Nek jam 2 kuat Bu sampean. Lah mesti gak kuat aku yo. Ku piye sing isor kuat sing dhuwur gak kuat ya ra imbang. Nek ngeten dipun ngaji niki sing kelas-kelasan mawon rasa diwatesi to nggih. Nggih. Ngaji suwe nek kesel laren ten matur nggih. Nggih. Matur suwun. Padahal kesel aku iki. Bapak Ibu ingkang hormati, kula estu derek remen sanget dalu niki. Panitia luar biasa gelar pengajian teng makam sing rawuh sak wonten kathahe. Panggungnya ya keren kayak Indosiar, sholawatnya ya top, sampai ya jelas, sing rawuh ke kathah, tertib, lenggah, terang sisan, lampunya ke padang, sehat sedoyo ke, alhamdulillah. Tepuk tangan dulu ke panitia, luar biasa nih. Saestu, alhamdulillah. Kalau sakitnya di samping remen namun sakit urut donga, betul apa? Nggih, saged namung dongakne mugi-mugi acara dalu niki dipun ridani Allah. Dados amal saleh. Sing wingking nek mboten amin apa? Nggih. Wayahe kok. Ayo to sing dhuwur meteng kok sing isor meneng ae piye gak imbang niki. Dongakne mboten. Nggih, estu mugi-mugi acara niki dipun ridani Allah. Dados amal saleh saha beto manfaat dunia ngantos akhirat. Allahumma amin. Mboten kompak Bu. Salajengipun sholawat dan salam mugi tetep katur dhateng panutan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita direki tindak lampahipun, ingkang kita tiru akhlakipun saha ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun. Mugi-mugi kita sedaya sak keluarga, sak anak turun diakui dados umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan berhak pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, berbicara haul jenengan nggih pun apal wong ben taun nggih niki. Niku intine siji ndongakne piyai sing wis sedo iku haul. Walaupun tahlil to, pun intinya niku niki Mbah Sugati lan sedaya ahli kubur seneng banget Bu, seneng banget untuk kiriman donga, kiriman ganjaran sedekah sak menten kathahe. Amin Allahumma. Sebab ten dawuh mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughafif. Dadi mayit ning alam kubur iki kaya wong sing lagi klelep nang tengah segara. Butuh pitulungan Bu. Duit sak tas karo ban anu penting putih. Jangan seneng putih. Seneng duit sak kresek apa ban sitok. Nek seneng duit berarti rung tau kelelep masalahnya ya. Nek wong kelelep nang segara diundali duit malah moh. Mungkin ban bekas malah seneng kena go pitulungan. Artinya orang yang sudah meninggal itu tengah alam
kubur niku butuh pitulungan tiang sing cek nang urip nang alam dunya. Di antaranya donga. Ngoten. Oh niku intine. Nomor kali sing penting kula aturaken monggo hal niki nggih mendhet ibrah lah, mendhet pelajaran minimal ngelingke mati lah. Mosok ngaji ning makam terus gak eling mati, eling utang ae tak ya. Gitu Bu. Niki penting niki. Nggih. Bapak Ibu kang hormati sedaya kan badhe ngalami situ. Nggih napa nggih? Ya mung sok kapan sing ra ngerti ngoten.